terbang dan menari jauh tinggi di tempat kau berada. Aku duwe dolanan sing lucu. Masuk raut cilik terus cekur ke banyu. Oke. Besok gede jadi tukang perahu, bayarane 100 ribu. Kemono dawuh jek ana klinci ucul saka seksi konsumsi uga sangking Mbah Samidi wong nggih. Pak Samidi. Nggih. Menika ugi sangking Mbah Samidi menika wonten Kutut Manggung. Wah, jan rawuh iki. Jan iki dadak repot-repot ngene iki lho. Wah, matur nuwun. Wah, jan wong nyambut gawe kok penak kok ngene ya. Wis dituanggap diopeni muangan komplit nang omah ku lho jek jumblek sop ora tau. Es apa meneh? Es apa meneh? Ngombe aku enek, wedang enek, pacetan komplit, daharan lawe ya iwak. Cucuk. Cek tiga udut. Mulai dibayar. Bayar. Njaluk lagu jek dibayar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jenenge. Wah, dulur wedok ya. Rezeki. Jane kono biasane iki ya mecicil jane. Ning iki gandeng kono iki dadi master bengawan iki. Iya. Ngono. Biasane ya melu mecicil ngene. Monggo lho, Bu. Mboyak kene. Dipersilakan, boleh. Wong kok ngerias oke, okay. Nyucuk mangkat. Multi talent ya, Mas? Jantenan kok. Yeah. Penari ya oke. Okay. Penari oke. Okay. Sing raoke apa, Mas? Raono. Royal, okay, sing raoke royal tok. Nggih dipun. Yo ngatur ke apa teh? Kono, aku tak karo udut sik leren. Barengan urip arti plek. Nggih klinci ucul rumiyin, oke. Ngombe ngombe es. Kutut Manggung iki kok suwe biat tok, Mas. Monggo kok mbok menawi kersa duet malih. Monggo kok klinci ucul. Oh dah. Slewong girong.
semer pamoring sukmo sinuk moyo winah yo ing sepi ong sumimpen telenging kalbu pambukaning warana teling saking liyep layap luyupe ngaluyep gung nyun pangapunten saking berkat kang Baskara.